Nah, coba. Nggih. Lagunipun apa, Cahayu? Nggih, niku ugi wonten pamundutan saking Pak Soimon. Nggih. Wonten podang kuning kalih kembang rawe. Podang kuning kalih kembang rawe. Nggih, cobi podang kuning rumiyin. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng Mbah Senen saking Sedarat. Sampun nenggani wonten mriki. Nggih, matur ping panuwun. Iki mboten katalumpen pangabekti kula kunjuk dumateng inggih menika Bapak Kepala Desa ing Desa Pengkol mriki, ugi Ibu, ugi sedaya perangkatipun sedaya, matur ping panuwun. Nggih, pokoke kula nuwun ngoten kemawon nggih. Ugi mboten katalumpen pangabekti kunjuk dumateng inggih menika saking pihak keamanan, saking Polsek Kauman ugi dan Ramil ing Kauman. Nggih, matur ping panuwun atas anggenipun nenggani kawula sedaya. Nduk Mutia. Wah, jan ditata rumiyin, lenggah rumiyin, jan elok tenan. Ya ini wis jaranan. Jan ampuh-ampuh jarane. Wes pokoke kari milih. Iya. Nduk, apa yung? Syukur alhamdulillah yo Nduk, ana ngesaning dat kang murbeng dat. Gusti Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala yo Pak. Iya yo iya. Ngene yo Nduk. Matur ping panuwun tinawake dhewe ing bengi iki bisa sowan kunjuk katimbalan. Inggih menika dumateng panjenenganipun inggih menika Ibu Eli Dianawati. Wong ngono. Ugi Bapak Muhammad Syah bin Muhammad. Ngono yo Mak. Nduk iya. Awake dhewe supaya nglimbo nyangek komplit Nduk. Matur ping panuwun dumateng Ibu Eli Dianawati. Mula yo ngger dene kasugengan kerahajan katerman kamulyan kesehatan ugi tumanduka dumateng para pepunden, para sesepuh, para alim, para ulama, ugi para sutresna budaya luhur ingkang tansah ing ngurmatan yo Nduk. Iya. Kanthi gumuleng tekad manunggaling cipta rasa budi lan karsa bisa tepung runtung golong pikir gembleng pengangen-angen nunggal tekad padha kang sedya ya Nduk. Iya ya iya, kabeh mau karana teteping kuwasaning datang tanpa niat dayaning rasa kang tanpa karsa. Mula manungsa kudu pratitis, tegese kudu titi lan ngerti marang sangkan paring dumadi kanggo gayuh urip kang utama ya Nduk. Iya ya iya. Dene iki niat lan hajate putripun nggih menika Ibu Eli Dianawati ngono dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad Nduk. Ngono ya Mak. Jumukaken inggih menika ingkang putra inggih menika Mbak Devita Putri. Ngono. Menika ngasta wonten ing Eskes. Ngono. Ing perawatan ya Mak. Wonten ing perawatan ugi inggih menika pikantuk Praka Yoga. Wo ngono. Prajurit Nduk. Praka, praka kuwi prajurit kepala. Wah, alhamdulillah rabbil alamin ya Mak. Menika Mbak Devita Putri, putri saking inggih menika pun inggih menika Bapak Darmaji. Wo ngono. Tembak lawan Ibu Eli Dianawati ya Nduk. Ngono ya Mak. Matur ping panuwun mugi-mugi Ibu Eli Dianawati dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad ya Nduk. Iya, ing Desa Pengkol, Kecamatan Kauman, Ponorogo ing kene manggih raharja ing sambikala. Iya, berkah barokah tambah rezeki ingkang kathah maslakah fid dunya wal akhirah Allahumma amin. Mulya Nduk. Dados keluarga ingkang dipun ridhoi dhateng Gusti Allah, keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Keluarga ingkang kebak nikmatul iman, nikmatul Islam lan nikmatul sehat ya, Nduk. Iya, mula pamuji awake dhewe. Keluarga agung pripun menika Ibu Eli Dianawati, Nduk. Adoh saking syukur sakit, adoh saking panggoda pangrencana. Sumingkir sumlak sekabehing trimala nirmala nirbaya nirwikara nirsengsara nircoba nirbencana. Allahumma amin. Dados keluarga ingkang badatun thayyibatun warabun ghafur ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Rahayu rahayu ya, Mak. Dene ing sesuk diterusake murwakala pangruwatan. Wayangan neh. Wah, alhamdulillah rabbil alamin ya, Mak. Kabeh mang apa nyukuri nikmate Gusti Allah, ora lali adat kuno Jawa. Sangga oleh pengati-atine Ibu Eli Dianawati sak keluarga ya, Nduk, sesuk murwakala pangruwatan. Oh, ngono ya, Yung. Mula ya, Nduk, ayo iki terusake waranggonane akeh banget. Ya, dikenalake ya, Mak. Dikenalake. Ya. Kula nyuwun ingkang kula sebut naminipun mengke saged dada nggih. Cobi menika waranggana kondang. Wah, jan viral banget. Iya. Iki uga bintang tamu kok, Nduk. Iya, luar biasa. Mbak Hani Kusuma saking Tulung Agung. Alhamdulillah luar biasa. Wah, cantik ya. Ah, duh, jan jan. Nggih. Ugi nomor kalih menika inggih jan luar biasa malih waranggana. Wah, nyunyur pokoke. Ya. Kondang Tulung Agung. Mbak Anggun Maisina. Wah, siap. Yuh. Ugi wonten malih inggih menika waranggana kondang Jawa Tengah, Wonogiri, Pak Arimami. Alhamdulillah. Ugi wonten malih inggih menika waranggana generasi penerus sinden dari kota Ponorogo, Mbak Venezuela. Wah, Ian. Jan elok tenan nggih. Ugi inggih menika waranggana saking Badegan Ponorogo, Mutiara Mustika Buana. Alhamdulillah nggih. Wonten malih menika ugi waranggana kondang saking kota Tiwul, Wonogiri, Mbak Inar Gadul. Gadul gadul tenan iki. Pokoke jan cespleng. Wonten malih waranggana menika saking kota Reok, Kanjeng Mami. Nah, wah nembe elok tenan. Kanjeng Mami. Heeh. Nggih, matur geng panuwun, matur geng panuwun. Wis dikenalake, wis dikenalake. Heeh. Ringkes, heeh, wektune mergo ya dum-dum kok, Nduk, iki mau bintang tamune pokoke jan akeh banget ya. Pokoke udan bintang tamu ing bengi iki ya. Wah, jan luar biasa Mbak Eli iki pokoke nek kadung dasare piantun budaya. Ora lokak ning saya kebak insyaallah. Heeh. Nggih. Menika jatosipun ing dalu menika bintang tamunipun mboten namung Jok Klithik kalih Jok Kluthuk ning Mas Percil CS napa. Nggih, dalu niki kedahipun Mas Percil CS ugi sedaya bintang tamu lainipun. Ning Mas Percil menika kedadak wonten tanggung jawab utawi wonten kewajiban inggih menika umroh. Nah, kedadak Dadakan umroh. Mila ibadah kewajibanipun Mas Percil mugi-mugi napa sedanipun saged mabrur. Allahumma amin. Mboten napa-napa. Monggo niki sak terusipun. Ya sak terusipun. Kula anturi nggih. Cobi Mbak Mutiara Mustika Buana. Nah, monggo jumeneng. Ya. Sepot dados. Dalu Cahayu Mutiara. Nggih. Niki kok dengaren kula diriyen iki kenapa? Lha iya no kok. Lah piye ra didhisike engko timbang. Lah iya, timbang nesoni dhisike. Lah iya. Kula mboten tau nesu-nesu. Ora tau nesu ya? Mboten tau. Mboten tau gawe. Nah coba. Nggih. Lagunipun apa Cahayu? Nggih niku ugi wonten pamundutan saking Pak Soimon. Nggih. Wonten podang kuning kalih kembang rawe. Podang kuning kalih kembang rawe. Nggih, cobi podang kuning rumiyin. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng Mbah Senen saking Sedarat. Sampun nenggani wonten mriki. Nggih, matur ping panuwun. Iki mboten katalumpen pangabekti kula kunjuk dumateng menika Bapak Kepala Desa ing Desa Pengkol mriki ugi ibu ugi sedaya perangkatipun sedaya matur panuwun. Nggih, pokoke kula nuwun ngoten kemawon nggih. Ugi mboten katalumpen pangabekti kunjuk dumateng menika saking pihak keamanan saking Polsek Kauman ugi dan Ramil ing Kauman. Nggih, matur panuwun atas anggenipun nenggani kawula sedaya. Nduk Mutiara, monggo. Podang kuning sak bawane, monggo.